Jadi wong urip iku rasa kerangsangan karo donya. Nek wong pinter, wong iman, orang akhlaknya baik, pasti dunia akan mengikuti. Jadi nek ninggalno anak itu jangan meninggalkan dunia. Iki engko nggawe warise anak, iki engko sawehe nggo anak nomor 1, engko kebone nggo anak nomor 2, engko sing nomor 3 nggo di omah. Akhirnya apa? Terlena, anaknya tidak dididik agama dengan baik. Sing penting wis tak warisi. Itu wong tua sing goblok. Lah wong tua sing pinter ora usah marisi donya karo anak. Anak itu cukup diwarisi 1, diwarisi ilmu. Yang nomor 2, anak diwarisi iman. Yang nomor 3, anak diwarisi akhlak. Kalau 3-tiganya sudah diwariskan ke anak, engko donya milu dhewe. Golek donya gampang. Apa dianggap wong pondokan iku kan kere, ora iso nyambet gawe, kanggo yo kaya kowe. Cara mbiyen jaman enom-enomane Pak Aziz, nek diuli bocah pondok, tanggane do geger. Sapa sing dialuk diuli sapa? Kae diuli Aziz. Aziz sing mondok kae. Ya Allah Gusti, lah besok mangane apa? Wong iso nyambut gawe ora penggawane maca kitab kuning apa besok anake diempani kitab kuning. Wong ngene kok bocah pondokan. Nek oleh tak kandhani dibatalno. Aja diterusno, melasno anakmu. Aku mbiyen tau dikayakuin nang tanggoku. Waduh. Lah apa anggepe wong mondok gawane maca kitab kuning kan mangane kitab kuning no kaya coro. Jajal bapakmu iku lho penggawane macul. Apa to mangan pacul? Ana sing bapake dadi tentara nggawane bedil terus. Apa tau mangane ngreketi bedil? Ana. Nyatane kiye-kiye sing lulusan pondok sing sugih-sugih pirang-pirang. Bahkan kaya Kyai Haji Anza, Aba Anza Anwar Zaid sampai gratis mondok 30.000 santri gratis makan karo kitabe jejak. Orang satu lulusan pesantren bisa menggratiskan mondok sak mangan-mangane wong 3.000 santri jejak. Apa ora hebat? Bismillahirrahmanirrahim. Wala jami'an lan ora ngumpulake lil maring bondo wala mani'an lan ora nyegalah lahu maring mal an haki saking haki wong wala fadzon lan ora atos atine wala jafian lan ora wangkot atine. Atos karo wangkot yo padha bae. Bahasanya beda tapi artinya sama. Jadi wong urip iku rasa angas karo donya, mburu donya, nganti lali salat, nganti ngaji. Mergane apa? Dina-dina sing diluru donya, nganti lali pangeran. Padahal Gusti Allah dawuh, "Udkuru li adzkurkum." Ingatlah, sebutlah aku, maka aku akan selalu menyebutmu. Misal ini satu kelas ini tak sebut, tak panggil satu. Azam. Nah, nyaur nun mergone tak panggil. Begitu juga kalau kalian manggil Gusti Allah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Kowe jenenge manggil karo Gusti Allah, yakinlah Allah pasti akan manggil kamu, akan mengingat kamu. Sing tak delok kan mesti
misal azam nyebut Pak Aziz, Pak Aziz. Nah, sebutan Gusti Allah kan subhanallah alhamdulillah utawa asmaul husna. Gitu. Ya mesti tak delok sapa kae sing manggil-manggil aku sapa kae. Begitu juga kalau kamu sudah menyebut namaku, pasti akan saya sebut kembali. Sapa kae mau sing manggil aku? Azam. Oh, piye Zam? Njaluk apa? Kaya kowe. Ketika kalian tengah malam menjalankan sholat dan menyebut lafaz Allah, Allahu Akbar, sholat tahajud gitu. Pancane do turu kabeh kamu sholat dhewe nyebut Gusti Allah dhewe. Gusti Allah langsung sapa kae sing nyebut aku, njaluk apa kae. Nah, kancane do turu ora dikai, sampean sing nyebut lafaz Allah, zikir karo Gusti Allah langsung dikei. Njaluke apa Jam? Nggih Gusti kula pengen pinter Gusti, pengen sukses Gusti, pengen cerdas Gusti, pengen sugih Gusti, pengen mlebu swarga Gusti, kaya kowe. Oh, njalukanmu ngono ya tak kei. Kaya kowe. Mergone apa? Gelem nyebut karo Gusti Allah, jangan sampai lalai. Dan terutama kalau nggak mampu sholat tahajud dengan rutin, paling nggak sebelum sholat subuh, sholat 2 rakaat qobliyah subuh. Kue ganjarane bainas sama wal ard, antarane langit karo bumi. Kudune ora karo-karuan ganjarane. Sholat jana kawanan diusahakan sholat qobliyah subuh saurunge sholat subuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wala mumarian lan ora wadonan seneng wadonan ora wadonan. Wala mujadilan lan ora seneng para padu. Wala mukhasiman lan ora seneng mungsuhan. Wala qosyan lan ora atos atine wala sayyi'al akhlaqi lan ora elek akhlake. Jadi wonge ora atos atine, kaku, egois. Sifat-sifat seperti itu dihilangkan. Ora usah kasar, ora usah dadi wong ora usah kereng. Ora usah temperamen, ora usah galak. Nah, sampan galak, sampan temperamen, engko sekeliling kamu tidak akan senang. Wong golek jodoh bene pun galak, wong kereng, kadang iku wedi, mulalan nek bojo karo nyongko aku dikuamplengi, aku dijotosi, aku disiksa. Biasanya wong temperamen kan kaya kowe. Geget bisu. Nah, nek iso luru jodoh iku sing bocahe seneng guyonan, angel jengkele. Senengane drengas-drenges, senengane guyonan, gunjaan. Oh, iku rumah tanggane ceria. Tawa atine wala dayyika sadrilan ora rupek dadane wala mudahinan lan ora mertambuh bahasa mbiyen iki mertambuhe ngebruk mbambung mati urip nyong milu sampeyan. Wala mukhadian lan ora bujuk. Penggane bujuk, penggawane ngakoni hal-hal sing ora apik. Wala ghosyan lan ora bawur. Bawur iku ngawur. Wala muqaddiman lan ora dhisikake lil agniyai maring pira-pira wong sugih.
alal fuqara'i ngerekake ing atase pira-pira wong fakir. Ketika kamu di masyarakat sudah menjadi orang, jangan sekali-kali memuliakan orang yang kaya. Nek ana wong sugih berilmu beriman berarti memuliakanane karena memuliakan ilmunya, imannya, takwanya. Nek mung hanya sugih tok, sugih medhit bodho, sugih warisan, sugih ndelalah. Ning masyarakat ora kanggo, mung cuman sugih kok kowe tok. Jangan sekali-kali memuliakan orang kaya karena kekayaannya. Imane kelong seprapat, hati-hati. Lah nek wong sugih ya pancen ning masyarakat dihormati. Arep gendurenan, nek gendurenan apa? Nek ngene bahasane napa gendurenan? Nyumbang utawa walimahan. Misal walimahan, mbo yasinan, talilan. Nek sing teko wong sugih wah dipundho-pundho ya Allah Gusti Pak. Kok jenengan kok iso kober mriki ya. Alhamdulillah berkah-berkah. Sampeyan wong sibuk, wong bondone pirang-pirang wis iso kober niliki aku wong pelarat. Kene wong sugih, iya. Menyang delalake ning omah kok. Alhamdulillah, monggo. Tapi nek wong sing pelarat sing teko serba salah. Teko gasik ya ndarane kelantien. Darane kali nang omah orang kliwet. Lunga keri yo salah, ngomblung gaya. Diundang wong kaya ora butuh sego, kaya ora butuh panganan, klendang. Diundang wong ora baeno. Nek wong larat sebangel. Wong sugih keri yo tetep alhamdulillah jenengan saged rawuh senajan keri. Nang rapat barang nek ana wong sugih ngacung usul. Tolong niku masjid niku sing pinggir niku padha bocor dibenahi. Oh nggih. Terus niku ngarep masjid ana jembatan rusak, tolong jembatane dibenahi. Nggih. Nek wong sugih ngacung-ngacung wonge do Lah nek wong pelarat usul niku jembatan niku rasa acang-acung mangan. Rasa acang-acung. Marai ribet. Nek sing dibahas duit, dapurmu ora gablek duit. Kena wong pelarat. Tapi wong pelarat akan mulia, akan diangkat derajatnya oleh Allah ketika mempunyai iman. Berarti yang paling mulia di hadapan Allah adalah orang yang amalnya baik, yang mempunyai iman dan takwa. Innallaha la yanzuru ila aswarikum walakinnallaha yanzuru ila a'malikum. Allah tidak melihat rupamu, ayumu, gagahmu, sugihmu, pangkatmu mboten. Tapi walakinnallaha yanzuru ila a'malikum. Allah akan melihat amal kamu. Perbuatan kamu, keimanan kamu, ketakwaan kamu. Itu ya. Las salatina ing atase pira-pira ratu utawa kepala utawa presiden. Wala sakitan lan ora kena meneng alal ingkari ing atase ingkar. Ingkar iku mungkar ora apik, kerusakan ingkar iku. Alal ingkari ing atase kerusakan alaihim ing atase salatin. Ma'al qudrati ing dalem sertane kuwasa. Wala muhibban lan ora demen lil jai maring pangkat wal malilan bondo. Wal wilayati lan pira-pira wilayah atau kekuasaan.
Jadi kamu tidak boleh mendewakan orang-orang kaya, orang-orang berpangkat, dan kamu tidak boleh diam ketika pemimpin berbuat kecurangan atau ketidakadilan. Ya contohnya apa? Banyak ada perundang-undangan. Pemerintah akan menghalalkan judi online misalnya. Wah, ini kan kebijakan yang tidak baik, harus ditentang. Pemerintah akan menghalalkan perzinaan semisal, harus ditentang. Pemerintah akan mendirikan tempat-tempat prostitusi, misal, harus ditentang karena itu merusak masyarakat. Itu nek mampu, nek ora mampu ya cukup dongo. Ya Allah, muga-muga negara Indonesia menjadi negara baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Bismillahirrahmanirrahim. Bale ana apa malah keduwe. Baliyakunu bale ana sapa man lah keduwe wilayah ana iku karihan meksa. Wala yulabisu lan ora ngenggoni memberi pakaian sapa man ing wilayah illa min hajatin kejaba saking hajat au daruratin utawa darurat intaha wis tutuk apa kalame Abdullah pengendikane Abdullah radhiyallahu an. Berjuanglah dengan tenagamu. Misal nang masyarakat ana wong judi, nang masyarakat ana wong adu jago. Nek kamu bisa memberantas dengan kekuatan kamu, berantas. Misal kamu jaduk, disembelih ora tedas, dikicek watu mumbulno, mringisno, pedang ditugelno, nyengeplak wong langsung wonge semaput. Kan wani berarti punya kekuatan. Saya berani membubarkan perjudian, membubarkan adu ayam, membubarkan tombok tugel. Karena saya insya Allah sudah Allah beri kekuatan. Nah, diberantas dengan kekuatan yang kamu miliki. Kalau sekarang bisa dikategorikan yaitu aparat. Kalian punya bedil, seorang polisi, seorang tentara, jikalau ada kemaksiatan yang sekiranya mengganggu kemaslahatan masyarakat, bubarkan. Ora do wani mergone polisi utawa tentara aja kok malah nglindungi. Polisi, tentara dibayar masyarakat malah nglindungi kemaksiatan. Sampai anake bojone ora do iso mangan, duwite suka nggo gawe judi. Kaya judi online itu sudah di skenario bahwa tidak ada orang kaya karena judi. Seperti judi online kaya kowe tembe menang terus. Tapi suwe-suwe penasaran ketika tombok akeh ora tau menang. Akhirnya sing wadon ora duwe duit, ora iso mangan, anake ora iso jajan, ora iso sekolah. TV-ne didol, lemarine didol, kursine didol. Mergone wis kecanduan judi online. Sangken mumete sing wadon didol. Akeh sing wadon didol gawe nglironi utange kancane, utang kancane nganti 10 juta ora iso nyaur, sing tak kei bojoku. Temenan lho ya. Saking mumete anake nggih korban, anake wis cewek.
di kurban. Saking gelap matane manggon ora cukup, akhirnya memet, jadi babi ngepet. Diperbudak karo tuyul, pengen sugih. Nah, itu namanya tidak baik. Harus diberantas. Orang mampu harus diperjuangkan dengan doa. Ya Allah Gusti, ya ana perjudian yang ora iso berantas, muga-muga ana sing berantas ya Allah. Wallahu alam bisawab.